Putri lagi. Putri jatuh ini. Ya, barang ini kita dari kali ya. Enggak. Dia yang mulai itu. Ya. Aduh bajing. Boleh cawe itu ya cok ngene iki kok. Iki gak kena dirabi cawe itu ngene iki gak kena dirabi. Lho saka mlakune saka bodine iki gak kena dirabi. Lah nyapa napa ngono ki? Iki saka tangkine lho. Nyapa Tangkine mesti isine akeh. ora keju. Awak dhewe ketone dhuwit yo kebuka. ora. Iki ki andene aku ki sampale ngendi kok dadi gendak aku delok aku. Ngendrek iki mesti enek jarake. Sendalo paine lho. Nyapa to teko ngono ki. Sampe terus to. Ya paling ngendak wedien. Pantape keluwen to. Sapa? Mantan.
Makane iya kok tak delok kok. Apa kok tak salah? Ya tok dasmu. Paling enggak ya ana contoh nek mau terangin iki kleru. Cintamu ngene enak. Wah, aku ki jane gumun ning kene. Reokan gek prawan-prawan delok dilumpukne ya sesisan iki. Perawan dokku. Lha iki Ini terlumpuk. mlumpuk ning kene iki. Kowe. Hah? Kowe. Piye? Kowe jowo ta, Ben? Lah badan kok kaya single-single perempuan cantik-cantik. Coba iki. Ya, iya tuh enggak ada. Duh. Gelem cagak ya, Nek? Gelem cagak. Yo. Ayo. Tornado nggih. Bangakmu kuwi lho wong iki diajaki energine kaya ngono boyo seneng. Apa tumono jaran? Yang lempak. Ya karo iki kuwi ra yo senine dheke. Ini namanya PC. Ora lantai. Ora ada apa bahasa yo. Lah ngono iki kok bojomu ngerti kok loke. Napa? Basa bojomu kaya ngono nek iki yo sik dino ngeneh. Ya itu beda. Beda ki apane lek bocah ngene kaya ngene lho dia berarti aku mau nyerang tok. Tekan nang sini sapa? Iya lah aku kira. Kok malih kok? Apa berperasa aku tok? Rasa aku lho. Ya tak tuntune. Rumah saku mlakune rono kek halus. Anu to. Basa tak glendeng nek ngene iki. Kodane beda. Kata ketek. Kowe iki bocah ngono kuwi, bocah lo macake ayune kaya ngene. Ya cah ayu namine sinten cah ayu? Hei, Ya wong tak lemayu kok bocah saku. Apa wong geden malah kaya penyanyi badukun. Alat. Halo Mas. Apik ta kira. Apa? Aja nyentuh aku. Pintu matamu. Rasane iki diolah nek teko, nek ngarep kene teko diolah. Sing mulyane apa? Kero matamu. Tanggung jawab iki sing nggawa kowe. Kok kowe itu lho.
Aku kira lanang, Mas. Lah kok ora nek gunung menjinge? Tak delok mau. Emang bongkok. Masalahnya putra Mas. Napa? Asal kamu Mas. Ngene, Pak. Wong wedok iki meni antik-antik mesem-eseme guyu. Jogete ya luwes, mosok tumono kok. Nota suara Mas. Namanya sinten, Mbak? Namanya Sapira, Kakak. Kepanjangannya? Sapi perah. Sapi perah kuwi kamu apa sapi perah kuwi menghasilkan susu terus diperas dan itu apa sih diperas? Ya, Boten ngerti jenengan. aku di Keringet Mas iki. Lha piye ta? Merah-merah keringet itu semua. Lah kok nek oli yang kena diem aku, Mas. Damai kunci, Mbak. Hah? Kenapa naraga, Mas? Poloke kunci. Anu, kudu jabung. Oh, kali bakulan jauh jabung. Nggih, kali bakulan anu. Niku lho, Mas. Apa? Ten mriku niku lho. Pojok ini lho. Nggih, ten mriki niku lho. Apa? Ten kron. Kon ngomong. Dadi begedek, Mas. Oh, jangan aneh yo buat tekone iki lho. Wong wedok asli dituntut sing asli, sing halus. Dibaleni nek. Baleni. Ayo, Mas. Balik nih. Bisa. Ya sepurane dong ya bojoku ya. Ya kok. Menika jane kenging ngabayen. Lah nyapa lho wong iki adong manggonmu ning kono ngono lho. Wong ikhlas ora lho. Paling ndak boyo Pak ngerten karo aku. Lah ya. Kaya aku ngene iki lho delok. Besar. Monggo, Pak. Siap-siap, Pak. Monggo. Lambungmu kok. Iki bau iku. Ora apik ya. Piye Ngetot kok. Udu iki. Wah, aku duwe kenalan gini-gini. Kenalan gue suwi ya. Suwi aku zaman lunga ning Amerika biyen. Amerika opo? Aku ki asli Amerika kono lho. Hukum lho, hukum lho. Kelahiran kono. Dek Sofia. Wah, ya iki kowe semetok ini. Oh. Dek Sofia. Sofia. Mantane hari kan. Udu kok matane Aril. Sopi ala jubah ya lho. Udu kuwi. Betul. Lah, iki Sofia kuwi lho nggih. Ponane Aril. Oh, bakal kembang kuwi lho. Delok sik paling ndak kiprah iki ngene iki lho. Bangane bojo. Oh, celok. Oh, tanggalnya masih bener bukan? Iki tanggapan terakhir sesuk. Tanggalnya beda. Mulai ganyangan ya. Pengen gorang gendut lah saya kok. Di kandang sing apik delon sawangan iki lho aku ki adek iki lho delon. Oh, ada sakit bego. Hop. Tapi perlah ya. Gangret Napa? Dirane ganjel masak. Sembilanmu apa orang? Kenapa ora apa? Kene apa?
Yang kumbang. Mata rendangnya bakal anu sobo, Mas. Ayo. Lagu Tawang Mangu kan. Cerita kita, Tawang Mangu, cerita kita gitu. Tawang Mangu loh. Dek Soleka. Dek Sofia. Paling ngendaki nek emas uwes ngene. Lah, iso idono Bu. Lambemu mbok janggal jeblek. Kok lambene ngendi? Lah ya edit to nek emas ngene panjenenganipun niku nggih atung-tungno blak-blakno. Ono. Hei, Lah kok bingung nek rekam bae. oh, hei. Ora Gue namanya didelok. Nyapa? Ngateri sego dhewe to. Hah? Kuwi nek latihan go ning omah. Latihan omah ya, omah. Ora krungu aku. Aja tatet-tatet ae. Kesetrum lambemu ya. Bang Tara. Musiknya kodok Antara kamu dan kita itu harus sportif. Jadi fokuslah. Nanti gampang kita. Kowe iki aja kanca karo celeng iki. Paling ngendak karo aku. Kompak. Tenang. alah sing kowe dak musikan kowe to. Piye? Lah, Aku karo kono ngene kok nyapa. loro apa? Lah. Delok naik. Sampe kabeh. Ayo. Cair. Terus, masa waktu mau wayangan sponsor jilbab tuh aku kan. Bojo-bojomu teko ndokmu. Awak dhewe sebagai raja. Raja ya. Iso berapa? Ya isa ta kepanggon. Oke, lagi anakmu burumu. Lapanya bagus. Nah, tempat bidang bagus gini. Alhamdulillah matur suwun dah bagus. Aku roh bocah cilik iki kelingan cilik aku ndek ya resik ngene iki. Cilikanmu apa ora emo teko wedhus. Lambemu ngono. Cilik aku ki yo putih resik ngene iki. Bersih apa ora mbok bersih bolot kaya aku iki. Paling endak iki ning kene timku Bang Terel. Terel. Bang Terel, selagi kita tim, aku
aku dapat 100k, kamu tak kasih 50k. Oke. Rombongan dalek no, tak ketemu yo. Lho paling ndak kowe golek dhewe kok. Lah kan pengemis. Lah ora kok pengemis paling ndak aku ki yo raga. Lah iki tengok lho, tengok. Lah iki lah Dewi kantik. Nggih menika. Boyo sing apik. Dene kadang tenanan lho kowe iki. Kowe tenanan to? Kowe ajak nek sakit kowe tenanan. 20 bapusi ya. Balak. Mbok alasan iku. Bola dhisik sing apik. Tidak lagi dong. Tuh, udah cukup lah tuh. Katakan ini. Alhamdulillah ya Bu. Saya belum sampai nanti kayak gak ada. Alhamdulillah, cepat. Jadi saya mau biar dong. Mau joget. Nabui kene. Lah aku lah ya temu kangen basur kuki berarti kok. Ya nek bela ya jejer ning kono ben. Aku nyata. Bojomu melu tekok kok nyapa bojomu kok dene ning kono kok nyapa. Hei. Kowe dari pawang udan iki. Ben lautan. Cuma beda beri kan ngarep lho. Gendong. Baci kocok iki. Ya ketua. Aku sing makan nyokok motoku. Ini makan sing nabi terus juga jate apa juga gabah. Boleh. Aku tak boleh kuliah itu. Bola sing nabi. Aku tak boleh ngabe. Sportif lagi. Sportif kok. Ya. Mireng-mireng ini apa kan? Karena nuntut. Ngomong piye to? Kuwi profesional ya. Iya, nduk kan. Ojo temok-temok, ojo. Aku malah. Aku, ya Allah, guys, mana nih guys? Ya Allah. Aku malah. Ya Allah, mana nih guys? Wah. Wong itu gaisine gede kok. Didelok wong akeh mama. Ngasih nih, nggih. Oh, bilang saya. Ora yo Mas, kok Bilang bokku aku iki. Paling enggak. uang lanang iki lho tak omongane tak omongane. Katamu ambil dulu.
Yang boyo duwe karisma sing apik. Karismane motor. Dan terenggas kuwi. Awak kula wibawa kuwi dicoba. Wibawa ki kok syuting lho wibawa. Maksudnya ngene lho, Nggih. Ganti kae. Ajining raga kuwi gumantung saka busana. Ajining diri kuwi gumantung saka ing lati. Ajining awak kuwi gumantung saka tumindak. Loro. Balik. Ganti kepung lho iku lho. Sing apik. Romantis lho. Kowe kuwi paling enggak kowe kuwi. Nyanyi aku nyanyi. Pola sing apik. Oh, kan nyanyi. Nyanyi lho. Bisa nyanyi ta kowe? Ya paling enggak kono jajal kowe nyanyimu apa? Galak-galak. Kalau iku Roma itu. Coba dok melas nih. Terpaksa. Ya, kita sambut penampilan penyanyi yang satu ini. Edan kok. Palapa ayo ngono kuwi. Kok ngono anjir guyu. Palapa ki msine nek guyune ngono. Oh, palapa lho. Yo, bocah ini. Penyanyi yang satu ini akan menyanyikan apa, Nggih? Gelandangan, Pak. Gelandangan. Selamat menyaksikan. Ini dia binatang tamu dari Sukorejo Ponorogo. Penyanyi telah kondang kaloka dunia maupun akhirat. Bongkol. Orangnya itu bongkol. Ya dunia. Mas Bongge Feat Mbak Putri Eza. Bang Trianza. Mbak Putri Eza dengan lagu Gelandangan. Tadi aku tuang rosok, ini tuang pengpel. Oke dong. Sumodon. Saya sing apik lho, Nggih. Nyanyi sak nyanyi ki sing apik apa. Paling enggak ki yo digawe sing apik. Oh, dantang, orang angkat dantang. Berapa lu apa-apa dantang. Lah paling enggak kene iki ra usul. Kan bocor Usul apa bosok lu ini? Gua bayar sama gue. Pilih, kalau nyanyi di selatu. Bocor, bos. Apa? Pilih. Ya orang yang begini, Pak. Oh, capnya bongkol. Yo. nyanyi ora tahu bener. Putri satu laminya biru. Iya apa tuh? Apa tuh mana? Gelandangan putri satu laminya biru. Wih, lagu kursi pelaminan biru katanya kok jeblesmu Jebres. pelaminan biru. Tunggal ya,